Waalaikumsalam. Ten lingkungan kene sik, lingkungan kene. Siap. Aku mau rungok-rungokne iki ngajimu kok suaramu apik ireng. Allah biasa wae, Her. Tenan aku pengen iso maca kaya kowe iki lho. Lah, biasa wae iki. Nek pengen anu kene nek forum iku, Her. Apa program apalan jus 30. Wah, cocok biat kuwi aku jane yo pengen apalan iki. Paling ora kan yo apal anu jus 30. Lah mosok apalan kuwi masa mung 10 surat iki opo yo mek emper mung sakmene kowe gelem engko pokoke setiap malam iku rebo engko lumpuk ning kene malam rebo sori rebo sore rebo sore engko lumpuk ning kene engko apalan bareng-bareng jus 30 cocok jan iki yo cocok biar ngene jan aku ngono kuwi ora apa Her. Nah aku ki yo jane iki ngene Her, kadek ben iki jane iki aku wis hafal jus 30 Her. Lah aku malah sapal lho kok aku ki nek ngaji dhewe iki iku lho Her, kolak-walik bacaan iki. Kolak-walik? Iya, aku iki kudu dipancing. Dipancing ngene iso. Iya. Iso kuwi. Sok rebo. Nah, rebo sore. Yo, oke, cocok ya iki. Masuk ya. Masuk. Bar asar. Iya. Oke. Siap aku tetep teko kuwi, aku tetep teko iki. Nah, sesuk sore. Bar asar langsung kumpul ning kene ya. Oke, siap. Wah. Ya wis nane sesuk tak teko tenan iki sesuk. Tak balik sik. Oke. Yo. Assalamualaikum. Apik kene. Dino sesuke. Waduh, sak tompo iki her. Ah,
Lepih ya cik, lepura gue pancing. Aduh, geser.